Ye Wijaya Kusuma Kembang Bako Paidanuar Mas Omek matur nuwun berkah barokah cateringane pasir watu kambang kali ana ing pinggir iya lagi ngabang muka aku langsung tafsir Paidanuar kali jutan kaya kelangan pikir wet kelapa iku arane gelugu adi sikari di para dadi pitu betino aku kira bisa turu tangan rika ngomong ra ono waktu orang-orang wakara kadang aku geni sampai kering awakku iki mikiri kadang roncong satu dodot sangat cocok timbang burung aluwang gulune pedat godhong sawi gak percaya belan dodoku iki dodo watune cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir baru ketemu awakku langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wet kelapa iku arane gelugu anjoyu adi sikari di para dadi itu ya tuh saben
waktu areng-areng bakar kadang nggo keni sampai kering awakku iki mikiri gedang rojo satun dora timbang codot timbang urung malu gulune pejot Wijaya Kusuma ayo po ati iki estunipun kanggo rika atuh Cik